Mbak, tak sepil salah satu keuprekanku diingi iki lho Mbak. Sedino ki aku bener-bener pure sibuk masak dhewe dingge megengan. Disclaimer ya Mbak, iki pertama kali aku nggawe video sing paling panjang Mbak. Sampean ngerti nggak? Ternyata video sing tak tag sakmene mbane iki diingi ki berdurasi 72 menit dan tak edit sampai dadi 7 menit iki lho Mbak. Apa nggak kesel Mbak? Apa nggak ribet? Wes aja tok takokne Mbak. Sakmono suwine ya jelas lah prosesnya bener-bener lama dan kesel dan montang-manting mobat mabit. Pokoknya wes campur-campur. Dan nyapa kok aku nekat masak dhewe, yo itung-itung karo belajar Mbak, aku ki njajal masak dhewe. Dadi beberapa part ki ndek kene ki enek sing salah, enek sing kurang bener soalnya iki versi aku yo, masak versi aku dan bumbu versi aku. Karena aku isik belajaran, akhirnya iki aku yo tak kon marai ibuku sing bagian ngingkunge aku kan nggak iso. Nah, akhirnya aku njaluk tulung wonge tak kon ngingkung. Iki yo Mbak sing sampean sik penasaran carane ngikung tanpa pakai tusuk ke. Lak wong biyen kan biasanya mesti sik nggawe tusuk pring kae to. Nah, lah iki ki lebih versi ke sing sederhana dan versi baru. Sampean delok dhewe yo Mbak koyo ngono kuwi. Pitik godine kan abot to. Aku ya iso ini. Lah nyapa? Ora tau ingkung dhewe mang. Kok kowe ngondasi. Tala dilakne tala anu. Parane rene. Yo mek kuring ngene lho. Ini ya. Lah lak wong biyen gaya apa buk tutik yo. Saiki wegel tak golek cutek. Wes ora Pak. Wes iki. Lah iso wes. Iki kok anu salah. Siapa sembilan no? Aku. Sembilan? Dah saya ani apa mbok cepot di sana iki gurune. Arek kontrakan saya betul. Iki kan Mbak. Terus ngono tak Bu? Apa iki malah Kurang lebih carane ngono kuwi yo Mbak. Carane ngingkung pitik sing versi terbaru apalah kuwi pokoknya sing tanpa cutik lah wong biyen kan mesti gawe cutik pring ngono kae lho. Lah aku kan nggak duwe. Terus iki ya wis langsung tak panggang ae prosesnya soalnya iki lama banget Mbak manggange kuwi. Dadine kompor telui mau ceritane main kabeh sing loro tak nggih manggang kok sijine tinggi masak-masak liyane. Iki aku masake nggak lengkap yo Mbak soalnya enek salah satu koyo serondeng kuwi aku pilih tumbas ae soalnya aku sik urung iso gawe gek yo gaene kan mung titik to Mbak dadine aku pilih tumbas timbanggane aku ki masak dhewe iki gendorene kan mlumpuk to Mbak mae kang kajate akhire ki sing digawe mung sego gurih sambel goreng serondeng karo iwak kuwi mau terus karo apem lak seumpamane wong tuane isik lengkap yo nggak usah gawe apem sebenarnya lak sampean bener-bener ngecek videoku ya Mbak ada beberapa part sing aku keliru masak contohnya koyo pas aku nggawe kuwi apa jenenge ayam lodo kuwi asline kan jarene iki dikei santen bene tambah enak lah tapi aku ki ora nggawe santen Mbak mungkin karena aku lali utawa aku nih sing gak ngerti terus eneh pas nggawe sego gurih kuwi ya Mbak aku ki kelalen Mbak kok tak kei godhong jeruk tapi mbason aku tekok jarene sih yo nggak apa-apa seumpamane dikei malah enak tapi ki lak di aku rasane kok koyo kurang gurih ae ngono tapi wis nggak apa-apa Mbak jenenge yo sik belajaran sing penting kan wis gelem belajar timbangane blas soalnya aku biasanya lak seumpamane masak-masak koyo gendoren utawa gendoren sing gede-gede ngono kae yo Mbak aku ki mesti ngekon ibuku kuwi mau njaluk tulung wonge takon masakne kabeh intine ki terima beres nah baru kali iki aku nekat masak dhewe terus sambil nyoteng barang ya Allah tibake ternyata kesele double Mbak sing tak maksud ibu kuwi mau ki udu ibuku kandung ya Mbak kuwi ki sebenarnya ki anake siwaku cuma aku ki manggile ki ibu utawa wonge wis tak anggap kaya ibuku dhewe dadine obah-obahe aku nyelak-nyeluki mesti ibu engko dikira ibuku udu ya Mbak
mamaku sing asliku iki wis gak enek, wis almarhum. Tane sampe nak sempamane ngkei panceran ngono kuwi, wong tuane sampean iki senengane apa, Mbak? Lak mamaku ki senengane ki eseng sawi putih ngene iki lho, Mbak. Biasane ki ya jangan. Iki sik pertama kaline sih aku masakne wonge sawi putih. Biasane ki mesti tak jangan nih. Terus enek apa mojo lali yo, Mbak, tinggi awak dhewe sing wis gak duwe wong tuwa utawa tinggi mbah-mbah kuwi hukume wajib lak masak-masak gendoran ngene iki. Iki mau aku yo njajal masak dhewe, Mbak. Ternyata ki tibake yo enak, aku iso gawe apem dhewe. Tapi lak mamaku mbiyen yo, Mbak, sebenarnya ki lak seumpamane pengen enak neh ki ditambahi banyu kambil. Tapi tambah enak, Mbak. Tapi krono iki mau aku gak duwe, akhirnya ora tak kei. Terus biasane ki karo dikei setitik parutan kambil, jadi niki rasane ki koyo enek kerkes-kerkes ngono kae lho, Mbak. Pokok iki enak, tapi iki yo gak kalah enak kok, Mbak, punya. Finisi gak gelem kalah karo make dhewe. Kel. Ojo diturun yo, Mbak, ya Allah, ya Allah. Jujur ya, Mbak, baru pertama kali iki yo aku ki nglewati poso karo bodoh rada duwe semangat. Sebelumnya sing wis ki lak sempamane arep bulan puasa ngene iki utawa apa neh arepe bodoh, aku ki koyo aras-arasen ngono lho, Mbak, nglewati kuwi. Soale yo mungkin kan wis gak enek emak to. Dadi niki koyo piye yo rasane ki koyo bodoh arepe nyapo, koyo kurang lengkap ae ngono Masku ki. Tapi tahun iki alhamdulillah aku rada duwe semangat titik, Mbak, tinggi nglakoni kuwi. Soale aku ki saiki ngangen-ngangen ngene. Apa ae sing tak lakoni ya walaupun gak semua ki aku pengen tak gawe konten ngono, Mbak. Dadi niki aku koyo ngerasa sedikit excited. Contohnya koyo sok bodoh pengen ngonten. Dolan rene, dolan rono ngono kuwi. Akhire ki aku koyo malah duwe semangat hidup neh ngono lho, Mbak, ya walaupun rasane ki ya panggah beda lak sempamane awak dhewe ki wis gak duwe wong tuwa apa neh ki emak. Sampean apa yo ngono kuwi to, Mbak, kaya aku lak sempamane ki ditinggal wong tuwa. Ya wis awak dhewe mung kari iso ndongakne lho, Mbak, muga-muga ae sing terbaik tinggi wong tuane awak dhewe. Iki gak kroso aku wis masak, Mbak, wis mateng, matur suwun ya wis dikancani. Iki ya wis kari budal mae tukang kajate. Wis sampai ketemu ning videoku selanjutnya ya, Mbak. Matur suwun banget wis diewangi masak aku dino iki. Bye.